Nggih. Terus. Ora pengen, Ndak? Aduh. Tak gawe bos gawe. Menika Mas Agus. Menika Bos Parto. Dipun sigarane ayo bangun keluargane Mas. Ijing miring tak gawe. Ijing miring. Ijing miring ngetan lancir kuning dadi pikiran Mas. Ijing miring Mas. Ijing miring. Ijing miring ambil bolong sisa bajing tak gawe. Ojo ngono Mas, ojo ngono. Iman kadung tak iman suami orang aduh. Ojo ngono Mas, ojo ngono. Siji loro telu Pak Gawir kok wis metu Mbak Pepi Mas. Ijing miring Mas, gendang miring. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke Mas
Pribeten ke timuran Atiku lega Eri zaman Sing eling gak apa Iku budaya pancene bertemu aja lega kadung dadong gantung gandan hati dedong kating gandati janjo ayo bonus si kucing sedulur kula nggih mbabile wonten kekurangan pun ngapunten nggih Om nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biyen ning gone Pak RW entek-entekke lho Mas Halim nggih. Entekke apa? Berarti dina iki yo kudu dientek-entekke. Siap, monggo Mas Halim. Monggo Pak Mugi. Monggo Om, Pak D, monggo. Ayo yo. Sri Waning Mustika Tuban Labet Tresno lan sapoyo peti Mayat
ngihuni senadyan wekasanira prapten lengo alhapu negara Gelang kalung dari Rizka, tesnya Om Alif. Monggo Gia Monica. Om Alif matur nuwun nggih. Berkah Matur barokah. nuwun nggih. Tesnya garap tayub monggo. Monggo Mas Alif. Ya. Ya. Iki kurang sampure. Iya. Gelang-gelang sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti saklawase apa kowe ra kelingan zaman biyen urip bebarengan bentino yo tak rasa apa pancen sliramu ora krasa apa sliramu ora getun mong rakasa urip susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi gelang-gelang dadi saksi muga sliramu ra bakal blenjeni bentino yo mung tak rasa apa bagus sing tak pikir-pikir Oke katur Mas Sumanto SJM Sugeng dalu, selamat malam, sehat selalu. matur nuwun Mas Alif. Gelang sing tak tampa
leren riyen. Oh Pak Paiman. Nggih, niku sing ngagem Oh, batik. sing ganteng ya. Nah, Pak Paiman monggo. monggo. Nggih. Monggo. Pak Paiman, Pak Haji Suwarno monggo. Monggo. Beksa sarengan kalian Prima Suara. Waru-waru doyong yote doyong nang pinggir sawah ayo moplong moplong saiki nek ora sapa omah nemek nongko kena pulute ngakune Joko ana putune Parian. Niki panjenengan keso parian mboten, monggo. Parian apa bayar, Pak? Oh niki mawon. Mikul Sukati antol-antol senange banget ra iso kumpul. Waru-waru doyong yote doyong nang wit nongko ngayu moblong moblong ikine sing duwe sapa mikul Sukati entol-entol atine karep ora bisa kumpul. Bayar. Pisan neh. Jenengan bareng sakit parian monggo, Pak. Pak Haji takon parian jare malah pilih bayar. Pak Haji pilih bayar nggih? Pilih Nggih, pun bayar, bayar timbang- meleh, bayar no. Timbang kon parian mending bayar. Ah, Bapak. Ayame kuning-kuning, ayame sing lagi nyanding. Waru-waru doyong doyong nang pinggir kali ayu moplong moplong saiki nek ana ngendi numpak becak bane miring rasa penak nambah maning. Janjine pisan meleh. Ayo. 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 Diwalik. Ayo Diwalik. janjine, Pak Haji janjine tunggal meleh loh. Nah, terus kadung ucul kok mosok gak bayar. Jan. Bablas ke capek gunung, Mas. Nggih, bablas ke caping gunung. Ayame apa ya iki ya? Bayame lemu-lemu apa kuning-kuning? Ayame kuning-kuning, ayame yen lagi nyanding, Mas. Waru-waru doyong ya Dik doyong nang pinggir kali ayu moplong moplong saiki nek ana ngendi apa yeme kuning-kuning ayam
Wonogiri bergoyang. Yanto. Ngagama ali-aliku pamriye aja lali marang aku panjenengan kula boten melu esuke ngelingono lalapaku lamun Kakung Kenera, Kakung Besar Kerawang. Ngagama ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu ngelingono lalapaku lamun ambane saka Ilang pripate sampai rupeto penari-penari nyanti ilang wong siji besuke goyang lato-lato semuanya wis mangsa bodho ganas iki pilihanku mripatiru Resules yo Eka Wardi isi atiku besuke bersanono ali-ali Anjir salam oh sik sik azulul yo dadi lewong hatiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dan
dadi lagu godho ati rinten yang dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa tumetes kalbu ler ngoyah ing segara adatan bisa itu sekel suwe nggonku ngenteni lewonge ati watuk sambil sayang hati-hati ati sawiji najan aku tak lakoni Sabda panditara Datya ing siseko Gusti mukti lelati tresnaku bakal dinawa mati lanjut diberoi yang dalu lagi norban undang rasa tumetes kalbu ler ngoyai segara datan bisa ngulunge hati sayang asik sabda panditaraku kemren siramu dato ing sisiku mugi Gusti ngelani tresnaku bakal dinawa mati J Monggo Pak Joni. spesial buat Turut Raharjo ya sangat kompak selalu dan juga Pak Caca yang mengucapkan ulang tahun kepada Mbak Teki Mas Joko Cikarang Pak Joni monggo. Luwe becik patenan tidak berpisahan rintihan sulistya tari wangi samudra
bos-bos danten monggo aturan beksa monggo monggo Bapak Joni serombongan sarangan kalian prima suara campur sari Indonesia.
tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke adem tresno umbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis pilihan sayang aku apa dheweke wis pilihan dadi bojoku apa bojone bola bali lani rasa tresno sliramu ora bisa jaga wis pilihan sayang aku apa dheweke wis pilihan dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa jaga sing tak suwun mugi paringono eling marang keluarga tansah sumanding ayo tentrem pangan sepuri kawengi bola bali jok gawe larane ngati kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki ngertu tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani pribadi iki sanget tak kedene yen to weruh sliramu gandeng dheweke aduh tresno umbar nafsune asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis pilihan sayang aku apa dheweke wis pilihan dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa jaga wis pilihan sayang aku apa dheweke wis pilihan dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa jaga sing tak suwun mugi paringono eling marang keluarga tansah sumanding ayo menentrem mangan sepurna wengi bola bali jok gawe larane ngati Kantor Pak Wagina Hadi Mulyono sehat-sehat selalu. Mbak Wanti mengke wonten kebangetan.
ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak ipi-ipi aku ora bisa Ayo, Bapak. lali mong seliramu pepujan ning ati Gaya Monica Santi Nadian sepisan ketemu nanging gede nerasa tresnaku aku ora bisa ngantung sok kapan balimu seliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati budi gawe lara Erik Erik kendangannya penak yo saiki yo tumplak. iso sesawene sering nyawang bokong kuwi lho Oh nya iya iki tok iya. Dia kan kena kendangnya sawan jadi kena sawan dulu trial dulu saling. iki salah kirapnya yo Iya. Nadian sepisan ketemu ninggal aku kaya tanpa tesan atiku karantu-rantu doges tikulo nyuwun ngapura asai ongkek yuk okonge ongkeknya wong ayu sing tak tresnani aduh okonge rino wengi mong tak impi-impi bokong rondo Asli Lin. arep-arep sekapan balimu Nadian sepisan ketemu nanging gede nerasa tresnaku ngantung sok kapan dudukmu seliramu sing tak tresno duweke wong liya aku wis kebacut tresno nanging gonamu jebule wis sampo MC tuwek saru kamu sumpah. ora maksudnya tutuke Blacklist. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa kesan atiku karantu-rantu doges tikulo nyuwun ngapura ya sing sawet-awe sebelum
lagi. Catatan sajroning ati, datang lontor saya merati. Aku kowe dadi karo mamas margalaran ning gubuk asmara. Gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ning cagak kebak tulisan warna abang nonjok kasih sayang. Gubuk kae nyimpen wadi tekan besok ora bakal lali. Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagak rino. Hae Pak aku ah. Catatan sajroning ati datan luntur saya marati. Aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara. Mboten Pak Paiman. So awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone isih tak sayang mumpung pinter anggon golek ora krasa esuk awan eman yen nganti diyo keang nyawang Deyang tak sawang mencok ning kepang kekancangan saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Joni bunga yen lakon dadi bojone
kekiwan liyan yen si podang andutut ati kepranan ora menco atiku sana saya ndotro ranani sun ukat pulute bendo Lah. Hey. Hey. Oh. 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 Oe oe o. Oe oe o. Wilis. Ayo. Ayo Les. Gasang dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng taman mangu. Nganti ono kene aku nunggu kowe. SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen kok pedak irungmu mesti tak simak Lali janjine tandane alasan mangkelake sapa wong sing ora elo kadung dandan kowe ora teko Janjane kowe ning endi Deladatmu saja nyukriyani Atiku sejana Kowe kencan karo wanita liya Dina minggu sing tak tunggu Kowe ngajak ning taman Nanti lisih saiki ono kene aku nunggu kowe SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni Janjane Kang Mas ning endi Deladatmu saja nyukriyani Atiku sujana Kowe kencan karo wanita liya Sewengi, aja meneh kok mung sewengi. Sak jame dadi. Ngimpi.
wanita memikat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandhawa Rara Jumrang manungka sun undhuk garwa Yo Bandung aku duwe pepono apa kuwi Candi Sewu sewengi kudu gede iya Jumrang panyuwun ayo yo Rara Jumrang kowe pancen ayu tenan kamokal aku nandang kasmengan waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Anggep turun
tresno kowe caritane caritane wong seneng kancane dhewe jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyeketan banjur ngomong banjur ade ngomong mas aku sayang kowe ketembang kenongong hatiku digawe lorong kembang melati agawe larane ngati kembangnya kembang hatiku digawe bingung kembangnya mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kenong sembrono ora cocok isih loro kabeh numrate para wanita kembang rame iku paribasane tinimbang rame luwih becik ndang disawer wae Lanjut. ayo yo Mas Tri, ayo ikutan joget mewakili tadi request lagu ini langsung dari Mas Tri loh. Mas Yanto Mas Tri Pak Lid. Bapak Dasuki monggo. Ojo
lagu Sastrini. Ade Yanto. Mas Yanto kok Pak De ya? Mas Yanto, Mas Harjo. Ya, ya, ya. Bapak Makasih ya, Tasik Mas. 15 Bandung. Ivana campur sari Indonesia. Ayo tinggal maju. Siji kono yuk. Ayo Pi sini, Mas siapa kan? Masuk. Mana joget Pak? Datang. Walarian Pak. Jeneng Mengejar lan perpisahan dipaksa ngomong-ngomong waktu tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan
Semoga berkah ya Pak, lancar usahanya ya Pak. Amin. Makasih. Ayo. Amin.